Kang dadaan. Kange teko sambatane parkin. Kang dadaan iki. Mas isut. Cepane kopi, teh. Ibose. Oke, kangen ati main. Main iki le. Oke. Pana le narap. Nah, no. Kandang iki to. Iya, dia kandang durian ini. Kita, durian ini. Durian sangking jari ini. Dia pakannya ini rabung, ini duit. Duit? Pakannya duit ini. Tapi ini tidak ada. Dia makuapannya. Dilok tukang. Ben viral sud. Ben viral. Ora kok paku. Sekudamu. Ana sot. Kenteng. Sangking Raja Durian Malaysia. KTC guysan. Nanti KTC. Di KTC. KTC apa iki jenenge? Iki wis gedhe-gedhe lho ya, wae. Tuh durian. Iki piye to, sot lamun nungi ka sot. Wong sik blonjo golek iki. Ana wonge. Eh, ngono wae. Ini kita yang aman loh.